calon tuan rumah tanggal 26. Baru ketinggalan kanggo sing Putra Rajawan. Mas Udi nok ibu sing gue kedung nang minangka ponakane Mama Mimi Dalang Rosa. kanggo mimiku kaji cari nih sinenok jin sama mamaku Haji Udi ya keding Kanggo Bunda Imu. Baru ketinggalan kanggo Rokin. Mama Sekar sing lani ngongkong Bos Putra Raja Wali moga-moga sing ditambah lancar rezekine lancar pagungkaran. Durung percaya kula ning janjine sebab durung Kang Mas anak buktine Kurang apa oh ya semene sayang lahir batin Mas pengen apa sok ngomong apa duduk emas sing jadi dipengeni apa dudunya Ibu Haja Neti sing dijaluki dadi apa kesetiaan sing pengen kejujuran sampean mumpung lintang bulan sinyaksi kanggo Bapak Kunci Mbak Buyut aku bapak kunci apa wasni oke dari berselalu Mas anak tamu mangga jalan Mimi Rosa sing ngebutan Mimi Rosa sing ngebutan Bos Mimi Rosa sing siapa aja ngebutan Mama Mimi Rosa sing ngebutan Neng Mimi Dia Rosa sing ngebutan si ngongkong ganggu bapak panitia Neng Lian sing ngarani ngongkong Neng Lian sing ngarani ngongkong ganggu Bunda Imu Neng Lian sing ngarani ngongkong lalu ke Neng ganggu Lian sing ngarani Nok ngongkong ini Mas Udi nok iput sedulur saking kedungan nang minang keponakane Mamang Dalang Kaji Rusti mimiku Haja Carini apa sampean bener sun pasrah mamaku Haji Udi jiwa sambung balik nih Bos Putra Raja Wali Mimi Rosa sing ngebutan Mimi Rosa sing ngebutan Nok Lian sing ngarani ngongkong masih kanggo Nok Lian sing ngarani ngongkong Nok Lian Kakang beli bakal bohong apa yen bohong Mas yen bohong kakang sumpah edan yu bareng janji muga disakseni Mimi Rosa ning Gusti Kang Maha Suci sapa sing sulaya Mas Udin awas kudu nerima nok iput ning cobaane kang kuasa nok dia Mimi Rosa durung percaya nok dia Mimi Rosa kula ning janjine sile hongkong nok dia Mimi Rosa senyebab durung nok eci bos muda Putra Raja Wali anak bupine jadi apa sing dipengen kejujuran sampean mumpung bulan lintang sinyaksi tarik masih kanggo Mama Kunci siapa gini Yudian sing Hongkong Yudian sing Hongkong Mama Enok Sekar sing ngarani ngongkong Yudian sing Hongkong Mas Udi iku sedulur saking kudu menang ponakane Mama Dalang Kaji Rusti mimiku Haja Carini mamaku Haji Udi Bos Putra Raja Wali
Putra Rajawali Tobat. Aku Bapak Tapi- Panitia. Apa sampean bener tresna Sun pasrah Mas Indra jiwa lan raga. Coba Demi Rosa, Demi Rosa, Demi Rosa, Kaki Bapak Wasmini Demi Rosa, Demi Rosa, ayo dia Mas Udin Nok itu kakak beli kebohongan. apa sumpah ingin bohong. Biar bohong masih supaya Kongon ya Mas. Yuk Bareng janji Nokian Rosa, muga di sakseni Nokian sing nang ngokong ning Gusti Nokian Kang Maha Suci. Nokian Demi Rosa, sapa sing Demi Rosa, sulayan Lantian, awas kudu nerima Lantian sing ngomong. ning coba